Ngalenang berita liyane wis mlaku petang dino cak ning tim gabungan akhirnya kasil tutuk nang salah siji titik kopungan alas karo lahan nang Gunung Biru, Kecamatan Pacet. Tapi ne petugas durung isok mateni geni secara total polai aksese angel nang pinggir jurang sing bebayani. Sakmarine petang dino nyacak nembus lokasi kopungan alas nang kawasan Tahura Raden Suryo Gunung Biru Pacet Mojokerto, tim gabungan akhire isok tutuk nang salah siji titik geni liwat jalur sumber brantas. Petugas sempat mateni geni barek coro manual, tapi kopungan sik durung isok diatasi. Petugas keisok total polai geni merantak nang arah jurang sing angel aksese barek mbebayani. Sakliyane iku, angin gebes yo dadi kendala petugas mateni geni. Sampai saiki si ono loro titik kobongan sing durung isok ditembus. Kobongan nang rong titik iku terus merantak ngarah nang wilayah Pujon, Kabupaten Malang. Tim gabungan terus mendelengi barek siaga nang Bukit Cendono karo jalur sumber brantas gawe ngantisipasi kobongan iku tambah ombo. Kalaksa BPBD Jawa Timur, Gatot Subroto ngomong, sampai saiki upaya mateni geni sik dilakokno secara manual. Jari Gatot, helikopter bom banyu durung diperlokno polai kobongan durung ngincim omahe penduduk. Saliyane iku, vegetasi sing dipadhokeni akeh-akeh rumbuk-rumbuk. Paku-pakuan karo cemoro gunung mbarek durung sampe nang kebune warga. Lah teko hitungan sauntara iki total ombone alas karo lahan Gunung Biru sing kobong nyandak 5,9 hektar. Ayul Andim, JTV.